Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing paling pertama kula kali panjenengan maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu la quwata illa billahil aliyil azim. Niki keterangan kitab tafsir Al-Munir jilid pertama Sohibah 500. Jadi wallahu akbar enten wawune niku kunci pertama. Dene liyane niku kula kare panjenengan mlaku-mlaku nang ndi mawon maca niku mboten napa-napa. Kula kare panjenengan tawak sae nek mboten apal mboten usah kadek nggawa buku ngeten iki. Wonge jutaan wong gak apal kok nggawa buku nggih. Lah enten kanca ndablek nggih kanca kula kandhani wis ayo maca iki ae. Lah kono gak iso Gus wurukane iki kok tawak temen. Lah wonge jutaan maca anggar didesek wong ngene terus apa sih diwaca gak apal mana. Anggar didesek wong ngene anggar didesek wong ngene mana. Suwe-suwe tangane didukno kesendul wong bukune roto diluk njupuk buku dijerongkono wong dadak muni dangkrik ya lho. Mangke napa saged langsung sowan dhateng Kanjeng Nabi, napa saged sowan dhateng Mbah Nabi Khidir alaihi salam, sowan dhateng Mbah Nabi Ilyas alaihi salam. Nggih niku wau nggih sing kathah maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallahil aliyil azim. Pun sewu nggih enten kanca Surabaya mriki. Kula niku lek teng mriku kalih bojo niku nang pundi mawon Al Mukarram Gus Imam Hambali niki nggih pirsa. Nang ndi mawon gandengan tangan. Tidak saya lepaskan. Nggih. Tapi yo gak kadek muni, aku cinta kepadamu sehidup semati enggak lho ngoten. Tidak saya lepaskan gandengan. Kula mboten isin masih diwasno wong bojo-bojoku dhewe lho ngoten. Biyen tasih enten pasar seng niku nggih, nasi pasar seng enten. Kula gandengan tangan, kula cekel tangan kiwa, tiba enggane pasar seng niku enten arek Hindia. Si arek kudunge niki dikalungno ngeten dilorot, rambuté niku nyememak-nyememak. Nggih arek Hindia niku ngoten. Tibae dadak tangan kula sing tercekel, ibuke lari-lari ngomong, kok gak kene tak kipatno. Bener nggih andangan-andangan. Kuwi jenenge wong wedok bener ngoten. Kok kira-kira meneng mawon lho ya gak patek sayang wong iki lho ngoten. Tibae kula niki diglendeng dibisiki, bibire niku nemplek kuping kula niki. Lah kula niki terus matur, nggih, nggih Mbah, nggih Mbah, nggih. Kula hitungaken dhuwit real, 5 real nyar-nyar. Niku ibuke lari-lari mular. Sapa iku, Mbah Nabi Khidir. Lho mulane hati-hati Gus nggih. Mbah Nabi Khidir nek kadung rupa wong ayu kaya ngoten masalah. Wis kudu ndeleki ya Mbah Nabi Khidir. Niku ibuke lari-lari mular mawon. Aku jaluk sepuro nang Mbah. Yo. Lah, pandangane wong sing wong elmune mek titik karo wong sing elmune daur, pandangane kok mboten padha. Sing elmune titik niku kula disuwur-suwuraken kaya nyuwurna matek. Wis, Gus Husain niku kajuran. Sing ngawur. Wallahi aku roh dhewe. Nggo kono kula dadak ambung-ambungan mbek arek-arek. Walane wong bisi niku ya gak salah ngomong ngono. Enten wong ilmune dhuwur. Nek kula ngarani profesor. Ngiting kula kalih mular
Padahal mboten rombongan kula. Dugi maktab kula aturi pinahara mboten kersa mular tok kali lugu jejer teng jaba. Kula tanglet Gus, nggih nggih monggo-monggo. Saestune kula niki mikir-mikir. Wong lanang cedhek karo wong wedok apa maneh duduk bangsane. Sampai omong-omongan konangan polisi mriko, tentara mriko mesti diajar. Lah sing kula gadhok wong kathah polisi tentara semerep Gus-Gusen kaya ngoten niku tambah tangane. Siji nomor loro mboten enten wong wedok sing rambute diketokaken niku. Wong niku rambute diketokno si arek nek kira-kira wong Indonesia umur 17-18. Lah kula niki mular niki sing kula takokaken niku lho sinten? Gus, gini wau Mbah Nabi Khidir alaihi salam. Berikut terus dawuh. Lah nek wedok ayu ngoten nggih mboten wani salaman kula. Tapi kula niki bungah roh tok matur nuwun berarti kula niki tasih oleh barokah Mbah Nabi Khidir. Nggih kula nggih alhamdulillah tak nyangoni gak tak hitung moro taksa $1.000 ngoni $1.000 pun bareng ibu selalu mular pas sa'i Mbah Nabi Khidir macak lanang jak kawi kain ikhram disampirno ngeten kula sik adoh wis dikeploki Husaine kula mular tiang-tiang sing bareng kula mular kula dirangkul diambungi wong-wong kuwatah sing dirangkuli diambungi bojo kula niku ditudingi bojone Husaini nggih Mbah kali mular Husaini ku putuku mu iku ya putuku tiang-tiang lah terus mosok yai niku putune Mbah Nembote jamaah haji kabeh niki diaku dadi putune Mbah Nabi Khidir alaihi salam tiang-tiang bunga. Lane panjenengan sedaya nggih ngoten, perkara petuk ora napa terus Gus Imam ngoten lho nggih. Napa terus Gus Imam muga-muga kepethuk lho ngoten. Masih mboten petuk Mbah Nabi Khidir, Mbah Nabi Ilyas mboten petuk Kanjeng Nabi. Ngiting Gus Imam mawon pun hasil. Ngoten lho nggih. Keyakinan niku monggo hasil. Nomor loro mangane enak turune kepenak atine nggo mriko niku niki lho gampang kepethuk niku atine nggo mriko niku seneng insyaallah kepethuk nggo bisa nenger ga iso nenger jamaah haji niku mesti dimong kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.